lelakonku kaya-kaya ora kena dipercaya wong sing suwe dadi kembange ati teka temen saben dina ngapusi wis suwe anggonku nahan rasa pamriye supaya langgeng kula warga ning nyatane sliramu ora mendong malah ndatra anggonmu laku nesta bahagia mulya sawang sinawang luput saka panandang tak kuatku leku golek pepacang Rama sebandul Rama ngerti kula Gatra Indonesia Brahmadita Bass Sound System yen kalingan marang lelakonku kaya-kaya ora kena dipercaya
Gleng terima kasih.